Bapak Ibu, poro kadang kinase, simbah-simbah lan adik-adik, poro romo, suster, bruder, berkah dalam Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK, channel Romo Kris PR menika. Mugi-mugi, lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil, kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Lan mugi-mugi lumantar kapitadosan ingkang leres lan mantep, kula panjenengan anggenipun kelampahi gesang saben dinten lintas jaman menika ugi nggadahi manah ingkang tinarbuka. Awit nggih kula panjenengan piyambak saged ngraosaken yen Bapak Ibu nglimbang-limbang jaman biyen, jaman tasih alit, lajeng jaman tasih muda. Lan sak menika sampun adiyuswa, tentu situasi jaman menika benten. Lan mirungganipun ing tengahing pandemi menika, kula piyambak ngraosaken jaman kaya diusak-asik. Uripe awake dhewe diusak-asik, uripe agama uga diusak-asik. Yen awake dhewe mboten nggadahi manah ingkang tinarbuka dumateng maneka warni perubahan ewah-ewahan, tentu kula panjenengan boten saged menyesuaikan utawi adaptasi kalian kawontenan sing njamani. Menawi tiang-tiang nem menika mastani wis ora update utawa kolot ora kekinian. Mila yen kula panjenengan ningali tiang-tiang nem utawi nggih saperangan ingkang sampun sepuh menika mesti saben dina update status. Kepara sedina le update status ora mung pisan pindho. Supados menapa jamani anggere ana perubahan sithik update status. Anggere ana situasi sing beda sithik update status. Pindah nggon update status. Liwat daerah sing aneh utawa beda update status. Nah menika mentalitas utawi semangate wong-wong jaman saiki. Mila ing iman kapitadosan awake dhewe uga tetep bisa tinarbuka karo situasi-situasi ingkang berubah. Lumantar protokol kesehatan menika sampun dados rono anggenipun awake dhewe ya nderek ing perubahan jaman. Awit nggih amargi wonten virus corona, pandemi Covid, anggone srawung wis beda karo biyen sadurunge jaman corona durung ana. Lan wonten ing gesang iman kapitadosan biyen ora ana nggih utawi jarang banget sing jenenge misa online. Ning ing tengahing pandemi menika kalampah lan saben paroki menika ngawontenaken misa online. Nah kados pun diawaki dhewe ya nderek ing owah-owahan mekaten. Sinau kudu ngayati nonton HP ning misa. Apa awake dhewe ya bisa ngayati sembayang sacara online. Lan langkung mirunggan malih yen misa online awake dhewe ora bisa nampa komuni. Mbok menawa sapirangan umat menika sampun setahun boten nampi komuni. Nah yen awake dhewe ora duweni iman kapitadosan sing mantep sing bener, awake dhewe bisa owah. Apa gunane dadi Katolik wong wis ora iso komuni. Lajeng gesang iman terus dileleh luwehke. Ah wis lah, yen riyen anggone misa bareng-bareng nang gereja, awake dhewe ya terus menyesuaikan. Mergo bareng-bareng le misa aduse maca sikape ya liturgis ning mergo online terus nang omah.
iso uga anggone nderek misa durung adus keporo yo anggone busono ora pantes yo wis mungguh kaos sing biasane dinggo nang omah lan sanes-sanesipun. Mila penting awake dhewe kula panjenengan gadai iman kapitadosan sing ngawohake manah tinarbuka dumateng ewah-ewaning jaman. Wawasan Injil dinten menika ugi paring pitedah dumateng kula panjenengan. Kados pundi Gusti Yesus ngelingake para murid mirungganipun lumantar dialog utawi pangandikan kalian para Farisi lan ahli kitab. Bilih wonten ing ewah-ewaning jaman para murid kedah adaptasi menyesuaikan. Aja ngasi ewah-ewaning jaman kuwi ditampa kanthi kolot, ditampa mawi kebiasaan-kebiasaan lami. Nah mangke wontenipun stres utawa yo bubar. Pramila monggo kita pirengaken sabdo dalem Gusti ing dinten menika. Kapethik saking Injil Lukas bab gangsal ayat 33 ngantos dumugi 39. Suwawi sami munjul, Gusti Yesus sabdo dalem yang Rama ingkang sampun manjalma. Mugi karso ngandika dateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabikao kekiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabdo dalem kapenuwono kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabdo dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Nalika samono, para ahli kitab lan para Farisi padha matur marang Gusti Yesus mangkene. Murid-muridipun Yohanes sami kerep siam lan sembahyang. Semanten ugi murid-muridipun para Farisi. Nanging, kenging menapa murid-murid panjenengan sami nedha lan ngombe? Gusti Yesus paring wangsulan. Apa iya mitra-mitrane penganten lanang diekon poso saksuwene penganten isih ana ing kono, nanging bakal tekan titi wancine penganten lanang diboyong lan yo ing wektu iku anggone padha poso. Gusti malah maringi pasemon marang wong-wong mau. Ora ana wong nyuwek klambi anyar kanggo nambal klambi lawas. Mengko teneh ora mung sing anyar sing suwek, lan kejaba iku sing anyar yo ora cocok karo sing lawas, lan yo ora carane anggur anyar diwadahi impes lawas. Mengko teneh anggur anyar mau bedah impese, banjur anggure wutah impese bedah ora kanggo gawe. Anggur anyar mono yo kudu diwadahi impes anyar, lan wong sing mentas ngombe anggur lawas yo ora bakal njaluk anggur anyar. Mengko teneh muni sing lawas luwih enak. Makaten sabdo dalem Gusti. Suwawi sami munjuk. Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karono sabdo dalem. Sabdo dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabdo dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik kanthi pasemon ingkang cetha, Gusti Yesus paring piwucal dumateng para murid lumantar pangandikanipun dumateng ahli kitab lan para Farisi. Pancen ingkang dados pitakenanipun tiang-tiang Farisi lan ahli kitab menika mboten salah nggih, awit Gusti Yesus menika diwastani nabi, lan nabi kalian murid-muridipun ing jaman prajanjian lawas kerep prihatin. Yo poso, yo sembahyang.
lan menika kula kinten ugi mboten tebih kalian semangatipun para leluhur jaman biyen wonten ing dunia pewayangan, yen tiyang pengin gayuh kasampurnaning gesang, pengin nampa nugraha saking Gusti, menika mesti do laku prihatin kanthi poso lan sembahyang. Wonten ing wayang mesti wonten tigang keutamaan ingkang nate kula aturaken: prihatin, sabar, ikhlas. Tigang perkawis menika kangge srana gayuh kasampurnan gayuh nugroho saking Allah. Mila sembahyang lan poso menika dados srana anggenipun bangun gesang rohani. Ananging ingkang dipun wartosaken Gusti Yesus menika prajanjian enggal dunia baru ingkang badhe njangkepi utawi nyampurnakaken hukum Taurat. Menapa ingkang penting tumraping Gusti Yesus? Ingkang sepisan kados ingkang kula aturaken kala wau, para murid tiang-tiang Yahudi dikersakake Gusti Yesus nampa dunia baru nggih kanthi semangat enggal, kanthi manah ingkang tinarbuka dumateng perubahan-perubahan. Saengga gesangipun tiang-tiang Yahudi para murid menika saged adaptif, saged menyesuaikan kalian tuntutan situasi zaman. Mila yang Bapak Ibu kepengin sinau babakan menika, pasaman suci ugi tinarbuka dumateng donya. Wontening dokumen Konsili Vatikan mirungganipun Gaudium et Spes, gereja di tengah dunia. Nah, ing mriku ugi wonten piwulang pasamuan suci menggaing kados pundi pasamuan ugi ngupadi tansah tinarbuka dumateng perubahan-perubahan zaman. Ingkang kaping kalih, para murid lan tiang-tiang Yahudi kinarsakaken supados tansah nulat dumateng Gusti Yesus. Mila Gusti Yesus ngandika, apa iya mitra-mitrane penganten lanang diekon poso saksuwene penganten isih ana ing kono? Saking sabdo dalem Gusti menika kula panjenengan pinaringan pitedah bilih Gusti menika nganggep para murid menika mitra sahabat. Elep tenan nggih. Mila awake dhewe yen uga dadi murid dalem Gusti menika dadi mitra dalem, dadi sahabat Gusti Yesus. Jenenge sahabat menika kados pundi tansah solidir. Yen seneng yo melu seneng, yen susah yo melu susah. Mila ing wulan katekese kitab suci awake dhewe sacara mirunggan gegulang limbang-limbang kados pundi Gusti Yesus ingkang dados mitrane awake dhewe menjadi sahabat seperjalanan kita. Supados menapa kanthi awake dhewe rumangsa dadi sahabat, dadi mitra dalem, lan Gusti uga awake dhewe rasakake tansah nganggep awake dhewe mitra dalem. Nah, awake dhewe sansaya bisa mbangun relasi ingkang caket rumaket kalian Gusti. Wonten ing tengahing pandemi menika, kula panjenengan saged pinaringan pepadang kados pundi mbangun sikap iman ingkang laras kalian tuntutan zaman, ananging uga tansah linambaran kekuatan iman. Mugi-mugi lumantar sabdo dalem Gusti ing dinten menika, estu kula panjenengan saged tansah setya anggenipun dados murid-murid dalem Gusti ingkang tetep purun sinau mbangun iman kapitadosan, mbangun pengajeng-ajeng, mbangun katresnan ing ngarsa dalem Gusti, saengga kula panjenengan tetep pantes dados mitra dalem. Ning ugi kula panjenengan saged nglampahi gesang kanthi manah ingkang tinarbuka
dumateng maneka warni situasi kawontenan ingkang benten-benten wonten ing jaman ingkang kula panjenengan adepi. Mirungganipun ing tengahing pandemi menika, awake dhewe uga wani martobat mbangun owah-owahan ingkang perlu ingkang selaras kalian kersa dalem Gusti ning uga bisa nanggapi menapa ingkang dados tuntutaning jaman. Saengga kula panjenengan tetep saged ngraosaken katresnan dalem Gusti lan gesang ingkang binerkahan. Pinujio Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman.